Sinten? Bapak sinten? Yohan man. Sing pundi tiange? Rindunya penmantu. hatiku. Badhe dinyanyekno ya. Gala-gala. Nah wis boleh ngawur ae. Oh gala-gala. Iya. Enggak apa-apa ya. Engko wong ning rumahna teko Monggo, kene Bapak. ya. Mungkin bapaknya mau Nyanyi sendiri. duet. Nggih monggo. Bisa lagu rindunya hatiku, Bapak. Oh, rondo kempling. Nggih, monggo Bapak. Monggo Pak E. Sing gala-gala sabari nggih Bapak iso mantuk niki. Nggih, rindunya hatiku juga mangke nggih. Awas Pak, hai konku. Kudu tak tulungne ya. Nggih, matur sembah nuwun. Sesarangan kali Bapak sinten niki, Pak? Pak Heri. Oh, Pak Heri. Assalamualaikum guys, sedaya nggih. Nggih. Kali ini dikasih lagunya Rondo Kempling. Nggih, dituruti ya. Yuk semoga Mas Jupri dan kawan-kawan. Asam urat. Joget ya, dan kuat ya, dan sehat ya. Tidak goyang-goyang kembali lagi, satu teman campur sari. Barang Kusumaya. Yo. Hingga bumi
Sembanun. Nah, mungkin kantun pinten lagu niki. Mangke dipun dua lagu malih nggih. Mangke dipun lajengaken adicara tari remo gaya pria yang diperagakan oleh Mbak Yeni dan kawan-kawan. Mangke sahabatanipun adicara tari remo mangke dipun lajengaken pagelaran wayang kulit semalam suntuk sesarengan kalian di dalam Wahyu Waji ingkang wicil saking telatah ngembeh Delanggu Mojokerto. Ayo Om Ayu Lisa gala-gala. Wow, ingkang dereng dipun pinangani. Gala-gala. Ayo nek kawin tadi nang kono. Yang mana ini ya Bang? Nanti habis gala-gala cinta merah jambu terakhir mangke nggih.